Assalamualaikum. Sik guys iki rada peteng ya boleh mendung ke jam istirahat. Iki sik tetep kerja sepatu rajut tapi motifnya beda. Beda motifnya. Wis ngene iki ayo rada peteng ya rek ya. Hae wis rada peteng garapane uwak kowe. Uwak kowe garapane full. Besok ganti order baru Virgo, sepatu laki-laki Virgo baru sesuk tak sepilno maneh. Iki rajute tetep tapi beda motifnya. Tetep iki order rajut wake garapane. Wis yo ngono ae. Sudah nonton. Assalamualaikum.